Walah, bajindul abot itu. Apa kuwi? Ana rondo jerone kunyit, golek rondo entuke mayit. Lek wis madang burung wiki, minimal nak mati madang sik lek, min wetenge gak lara. Bajindul wong mati kok mambune tolak angin rawat dimati ning wedi masuk angin kowe lek. Leparmo, tulung. Iya napa iki? Cangkem tok iki. Eh, apa ana apa? Apa? Iki lek lepardi mati. Weh, mantap, Bro. Lendang gurine, jeli nomor HK, cepet lendang. Weh, cocok iki, sangat menggatelkan iki. Lah iki wangi seto, Cuk. Ayo cepet, mesake mayite silakan nyepen nge lho, ala teke. Allah perintah tok, ora gelem jigur dhewe. Oh iya, kandhekno Parmi. Nah, alhamdulillah bojone mati ngono ya. Wih, teki, kowe ngentut to, Cuk. Mambune jan gateli tenan iki. Heh, sori, Bro. Pas kagetmu aku refek cepirit. Pami. Hup, mandek sik, Bro. Tak fotone sik, tak gene story sik, Bro. Wih, cocok te. Mandek sik piye, Bro? Iki ndokku dirogo mayite, digreuk. Iya, Pak. Kit mau mayite ngemeki mano terus, Pak. Oh, walien tangane terus culuk matane. Pami, panyo panci mati. Heh? Paci mati apa, Pak? Paci mati. Cok, sapa sing akan wong bisu rene iki? Mare iki bingung. Ani, ana, anu. Mangku purul wi cok enteni. Napa kowe, Pak? Nomor hakane ndi, Pak? Kose, sabar, cakep mungkin menengok iki njaluk ge, sabar. Lendang to, Pak. Lendang dijaluk to, bar kuwi diguakne dak popo. Weh, dak popo. Oke. Bariki kowe tak perabi ayo, gak tegel aku ora wong wedok turu dhewe.